Yo, ayo gentenan arsopo. Ngaturke sindenku saiki no. Yo, sindenmu. Mm, ayo Mbak Elisa Orcarus Alaso. Oh yo. Mbak Asop, Mbak Nangjani. Elisa. Kok jenenge aneh? Sinden soko Sulawesi nok sing bar ke taman tsunami mau. Oh iya toh. Musibah jenenge apik. Ha iya. Tsunami. Lah ngene niku tsunami. Kok apik pripun? Lah iki niku rak musibah toh. Jenenge men apik men tsunami niku lho. Iya. Barang penyakit iki karo jenengmu awak jeneng penyakit. Lah kok jenengmu sapa? Suhin. Nah, banding karo hernia, karena hernia. Ciku mung ngono iki. Hernia? Hernia itu waduh iki ciloko ya aku iki. Hernia itu semacam makanan kae lho Pak Nen ronro lho. Aja ngapusi kowe dijelaske iki ndak dikatun tenan. Iki wong Sulawesi ra ngerti soalnya. Lah iki nek kaya ngono ki engko tekan ngendi-endi no? Ini aku sing jelaske. Oke, Cobi. Tanya sama aku. Hah? Apa kuwi mau hernia? Hernia itu penyakit. Penyakit apa? Penyakit kentang. Iya. Oh, kentang duwe penyakit. Iya, ora. Buah-buahan sama menungso itu duwe penyakit kabeh. Ngono. Iya, wis rasa tok teruske lek takon. Wis paham? Paham. Kentang, tahu dadi penyakit kentang. Kuwi nek sumuk kae padha panase kentang-kentang kuwi. Iya. Kentang-kentang kok kentang-kentang. Tenan lho, mesti repot. Kentang-kentang ni bali gundulmu kuwi. Iki angel iki jelaske. Penyakit hernia itu penyakit kentros. Tahu kentros? Enggak tahu. Udah itu, enggak usah lah dilanjut. Oh, ora usah dilanjut kok bawa liyo malah dodro kok. Yo, ini di mana ini? Di Tlatah Ponorogo. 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 Panaraga. Aja Panaraga. Ponorogo. Ponorogo. Ya. Iki ning Ponorogo. Jawa Timur. Jawa Timur. Is Java yo. Hah? Jawa Timur is Java. Is Java. Ya, ini derek nepangaken nggih, Bapak. Derek nepangaken ora derek. Derek nepangaken. Elisa, kan sudah saya kasih tahu toh. Jawa itu ada e, e, e. Yo. Jadi bacanya jangan ngawur. Kalau derek ya derek, jangan derek. Derek. Iya. Derek. Bukan derek, derek. Derek nepangake. Baleni. Wah. Sugeng dalu. Sugeng. Sugeng ora sugeng. Nek sugeng, sugeng. Nek derek. Nek derek, derek. Derek. Nek sugeng, sugeng. Sugeng. Yo, sugeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Derek. Derek nepangaken kula Elisa Orcarus Alaso. Saking kula saking lambe lu. Aja ngelokke penonton lambemu. Kenapa lambe? Aja ngono kuwi to, Nok. Nek lambe lu ki ngendi? Lambe lu daerah kono. Oh, daerah kono jenenge lambe lu. Kalau pakdemu mumet ki ngrumat omongan. Simbokku, Pakde. Simbokku kuwi saka lambe lu. Bapakku saka Toli. Waduh. Lah kok kaget. Aku saya mak cilem ngono ndasku. Aku sik to, Mbak. Kuwi ki dusun, kuwi ki desa. Di daerah kuwi. Aku daerah. Ini Alisa, jangan pakai seko. Dari dari basa Jawane dari apa Bapak? Ya seko. Bener to? Ya bener. Ya, dari kuwi seko. Seko. Berarti ibuku seko Lambelu. Bapakku seko Toli. Iya. Ning di jadi aku campuran seko Lambelu karo seko Toli. Heeh. Wis karepmu. Kayak anak-anak kaya ngene iki. Ya, bener iki. Piye anak-anak seko Doboli, Pak Ne. Ya, Doboli kuwi daerah cedak. Cedak lambe. Ana daerah Doboli barang. Ana. Dudut Doboli, Toboli. Oh, Toboli. Kuwi kecamatan atau kabupaten? Kuwi daerah kaji kecamatan. Kecamatan. Heeh. Berarti kono nang kabupaten Ambeyet barang ana ya. Ya ora. Ora ana. Apa Toboli kuwi kancane Ambeyet? Kok kuwi ki Toboli kok dudu kuwi Pak. Eh, Mbah Wali ya. Kuwi nek omong kaya ngono kuwi, aja krungu dhek iku ditakokke. Kuwi wis takon lho.
Apa tombol iki kancane ambeyen? Sopone kuwi tombol iki karo ambeyen? Ya iki keponakane, Nduk. Ngono gampang wis. Tanggane mung cerak. Tanggane. Iki ning Ponorogo. Ponorogo. Kota apa? Iki kota Reyok, Kak. Oh, pinter. Pernah tahu lihat Reyok? Oh, ngerti aku. Sing ono ndase loro. Kuwi campuran kewan loro bener yo. Ono merah. Karo apa macan apa singa kuwi? Aduh kok merek merak ora merek. Merak. Merak karo singa apa macan Pak Bu? Kuwi macan. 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 Yo. Ndas. Nek tumrap kewan kuwi ndas. Iya, nek tumrap kowe ndasmu apa? Aja. Padha. Kok ora padha nek kowe karo manungsa aja ndasmu. Wong ana sindiran kepuli wong sak pasar. Sirah no. Berarti sirahmu Pak Seno. Iya. Ora. Nek karo sing luwih dhuwur mestaka. Mustaka. Oh, mustaka padha karo mustaka mesti. Nek karo kewan ndas. Nek aku nek ngene luwih dhuwur berarti aku ning Mbah Walu yo ndasmu. Iya. Ngono apa dulu? Nek mau sedelo mong rong kecapmu ming sumeng aku wis. Iki campur mules ya aku. Bener apa duduk? Bener, ring carane si baru. Salah. Maksudnya dhuwur itu an umurnya. Apa nih? Umur. Umur. Ya. Oh. Kan luwih tua. Jangan ndas. Iya, soalnya simbah ya, kuwi luwih. Jangan ndas. Jangan ndas. Enggak boleh ndas. Molo. Molo. Bahwa lu yo molo mu apa loro? Ya ampun iki saya aneh. Zaman ini marah yo yo elek men to. Wong oleh marah wis mustaka kok dadi malah mlorot lho ning molo. Molo. Lah iki sing bener molo ya. Ojo. Piye iki bingung aku? Ya bingung dodok pedre pudre cekeli. Apa sih bener? Ngomong-ngomong man karo wong malah kaya ketemu penyakit dadi ora kok yo. Sirah mestaka. Mestaka tapi nek karo kewan kae mau ndas yo. Ndas. Ndas kewan. Ndas e loro reok kuwi ndas e loro berarti. Yo sok telu barang ra mesti. Mosok karo kewan apa meneh? Lah siji apa? Merak. Merak. Kuwi mau yo merak bener. Merak karo singa. Sijine apa kowe? Macan. Macan. Telu, singa karo macan? Telu macan. Kuwi kakak ngadi yo lek nek singa karo macan ki nak dulur. Merak karo merak, singa macan. Dadi telu, telu. Oh, apa telu apa loro Bapak sing bener? Sing bener piro? Ayo kudu iso. Iki ono ning kene. Wah, payah iki wis. Kuwi berarti buntute piro nek ndase loro? Modar ora. Anu, nek merak buntute oke. Heeh. Ning nek reok kuwi buntute yo kur loro wong sing ngono. Enek singa ki ya buntute siji no kok dadi loro. Nek singane loro. Siji. Lah endi siji ayo mapane nang nggon ngendi? Oh ya nang nggone kok kon duduke ya mah. Wah sing aneh-aneh. Iya. Kuwi dicokot kuwi carane ya to nganggo untu ya. Iya to nganggo untu ya. Nek ora kuat, ora kene ora kuat enggak bisa main riok itu. Yo, mendeni kuwi. Ini kan ono kayune Malang. Yo, kayu. Malang kuwi panggonan. Malang iki cedak Blitar kono lho. Waduh payah wis. Jadi ngene terus mendatar ngene. Nah, terus dicokot terus Carane kepiye no? Carane kok nyoba no? Carane piye nek coba? Coba walu yo. Coba nganggo tas iki. Nganggo tas. Coba. Dicokot. Aku wis temrakteke ngene iki aku wis tau duyak-uyak wong ya. Amargane? Ono kirek gondong jagor ono kirek. Payah kuwi, Pak. Kuwi ngono kuwi lho, Pak, jelas. Ya dak iki wegah. Itu dicokot ya. Terus bisa buat gendong orang juga. Bisa. Berarti untune wong Ponorogo kuwi kuat-kuat yo. Jos, tapi ya terpilih bukan semua. Enggak kabeh. Iso itu kepalane singa itu pakai nyunggi macan bisa nyunggi ke bahasa dunia bahasa ini jenengnya apa dadak merak nih Pak nih ya karo dadak merak karo nak mangan pelem nom so dadaan ngono kalo dadak merak kui dadak ini kayak dadak kui dadak keluar iki mau iki mau ngetutke aku tuku sandangan warok we dek takon terus kok oh, gitu. Iki celono Pak Sino celono khas Ponorogo aku terus klambine sisan Pak Sino terus aku tuku kolor kaya iki nggo apa Pak Sino nggo gantung kowe aku ya jahat Pak Sino aja nggo gantung aku eman aku durung nah, duwe bojo bojo digantung yo masa digantung eman urung duwe bojo gantung Pak Bupati ada anak cowok enggak nah. Aku masih lajang iya ini masih anu nek suwe ra rabi-rabi
eman-eman pirantine. Ayo pirantine. Nek rek aku di apa karo apa warak-warak mau ana warak. Warok. Warok. Kuwi ganteng-ganteng yo gagah-gagah. Gagah-gagah mau. Kuwi identitas yo an yo sing nganggo tali-tali nggo gantung kuwi mau. Kuwi jenenge kolor. Kolor. Ciri khas. Ciri khas busana. Ah, nek ning Jogja itu pakai blangkon, pakai surjan, pakai jaris. Ya. Kalau di Kuwonorogo itu pakai apa? Baju warok. Itu ciri khas anu pakaian adat Kuwonorogo. Sesuk kowe kapan-kapan ke timur juga nganggo pakaian adat, Yoan. Gonamu? Yo, nganggo godong tapi ini. Nganggo godong piye? Godong-godong mengko dinggo tutup. Wani apa ora? Wah, yo ora wani, ora ana sing cukup godonge. Apa ora ana engko iso diklip ditambahi. Diklip jengkolmu kuwi. Godonge diklip ro kulit. Maksudnya kan yang Wamena Indonesia Timur. Sana aja non saya pakaiannya adat kan beda karo ngendindi. Nek kene cetok komprang warok, nek Jogja cetok blangkon ana Jogja, nek cetok Irian kono iki ning Wamena khusus e iki meh nganggo koteka. Koteka iki sing ngopo? Koteka kuwi waduh iya lan jelas kuwi. Terus le masang iki lho, koteka le masang nggon ngendi? Iki saya menjeru iki, saya menjeru. Lah aku iki takon tenan wong tau rono. Khusus wong lanang, nek wong wedok ora nganggo koteka. Ibu aja melu-melu nganggo koteka yo. Koteka itu aja nganggo koteka. Amet jamu, koteka iki ngene iki lho. Bentuke karo kuwi. Ngene bentuke kaya woh gambas apa woh Jawa. Gede apa cilik? Ya miturut anu nih apa jenenge kebutuhan nih. Nah. Ngene terus. Iya. Wah, ya piye jelas sih ya. Wah, pancen ngono kuwi nek Mbak Mena. Ya sekilas Mbak Mena aku ki ya dong sebagai bojomu iki lho. Ya, terus nglebokne kon kuwi mau, dadi terus ngene terus bojone dicencang ngene. Heeh. Ya mengko tok pakane wis ora nganggo apa-apa. Dadi mlaku ning dinding kuwi aku nek wis. Lah entuk seliringan ora kuwi? Entukne ora kena malang ora ngene. Mula kono ke ora oleh nanggap dangdut sing penyanyinya seksi-seksi. Lah ngopo? Regane ngopo? Kok sik anu kotekane do pecah no. Kan do joget ngono do. Oh nah ya bendek. Wes iki mau ngomong ke pakaian ada. Iya iya pakaian. Macam-macam ojo di ece. Iya memang seperti itu. Dewe-dewe. Lah iya kok ora kuwi nyilih kaya tanggane. Ayo nembang. Biar pada tahu Mbak Elisa bahwa kamu gimana? Palu kabarnya? Yo ini masih cari korban-korbannya karena itu kayak hotel Rua-Rua juga rata dengan tanah itu terus hotel banyak. Iya. Hotel apa? Rua-Rua. Rua-Rua. Itu tinggi. Itu hotel bintang 3 kemarin buat atlet, ada atlet-atlet di sana tapi ikut terpendam juga. Sedih lah di sana. Itu jalan-jalan bisa naik kalau di kemarin gempa. Oh di Ponorogo juga pernah gempa juga ya. Di Jogja juga gempa tapi yeah. Cuman itu aja pecah aja. Tapi kalau di Sulawesi sampai naik-naik gitu. Yeah, beda geografisnya. Aspalnya naik. Naik gitu ya, ya sampai ada lumpur juga. Astanya. Ya. Aspal kok astanya. Aspal dulu aspal. Kamu beruntung waktu itu pas di Jogja. Iya. Okay. Yeah. Kemarin padahal 2 minggu sebelumnya di sana di Bali. Ya doakan semoga keluarga yang di sana selamat. Amin amin. Yo. Siki nembang yo. Iya. Yo nembang yo. Ojo di EC kui logate. Iya, ya ndak nesu malah. Loro-loro nek dite ya. Apa iki? Mie pangkur wae yo. Mingkar mingkurengo. Aseh wis bendinane iki men glenggang-glenggeng. Lah niku bojo kula men gumun kali suarane wis. Ha iya. Ora nyora mengono ning suarane ndek. Lah nek aku piye? Bojoku kuwi mengone ambon ora nyuwara malah wis repot. Akarono karena hee
bebas. Ini kalau musik 3 oktav. Sina. Ayo, tempat saya itu ada yang nembang kayak gini langsung lahir ke. Sina. Yo, terus. Terus. Gitu. Terus. Wis ketok sirahe. Ya terus. Aku biyen tau nyuara kaya ngono ki ora tekan lho, Pak. Di sini-sini aku. Soale ora tekan. Trit. Wong-wong wis apa ki makdit itu? Ayo slendro kok disambung pelok ora cocok. Edotit. Ayo neng kono latihane tengah wengi Elisai. Anggere jam 1 bengi metu saka omah terus. Duduk kuwi serigala kuwi. Serigala apa? Serigala kok serigala. Kan ada di okam ya, yo. Ana ada di ono, mata ada di moto, dada dodo, serigala serigala. Ya orang. Kaya kowe orang gila. Serigala ya tetap serigala ya sa, ora. Serigala. Serigala, serigala ya serigala. Iya. Dodo tadi, dada tadi dodo. Iya. Sinupa Sinukarto Mreh Ketarto Maka jatuhkan apa? Yo. Jatuhkan tembang kangen baik. Tembang kangen baik sing kowe apal. Yo. Werna-werna malah rapal malah kleru cakep pade. Yo. Serigala. Ya wis. Yo dimaklumi setetek-setetek le sinau. Heh. Muni piye iki mau? Setetek-setetek. Setitik-setitik. Ora setetek-setetek tenan kemlakaren. Setitik. Yo. Setetek. Setitik. Setetek. Setitik. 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 Titik. TH. Titik. Kilate dipadalke. Ti. Ti. Setitik. Ti. Ti. Setitik. Yo. Alon-alon. Alon-alon biyen iso-iso alon-alon. Yo sabar to, Mak. Aku anggere didayoi cah siji kuwi malah tuku koyok piling aku tak koyok. Yo. Mumet sikik weruh rupane iki anggere. Takon iki takon terus warna-warna kae no. Iya, ya ora apa-apa karang ya cah. Blesteran. Pengen ngertos kok nggih. Mboten napa-napa. Nek Mbah Waluyo pengen terus stroke.
tekan ono sa kapan-kapan kula. Iya. Apa Mbah Walu ya stroke saiki? Ora. Ora ya, sehat kok. Ya iya, nek tok dayowi nek mlemikir kebangetan nek njur stroke. Stroke wong bayar ora duwe kok stroke. Stroke penyakit kok. Duduk kuwi pembayaran kuwi kuwi pensi. Iya, mangga. Mangga. Tembangangan yuk. Basa Jawa nembang Jawa wis paseh. Wis paseh ya sithik-sithik. Dene kata-kata sing piye ngono kuwi pancen rong pati. Rong pati do. Ming bedake o o barang ngono kuwi. Nggih. Nggih, niki wau lelagon kalian bawa sampun pun sentikani. Nggih. Ngono ya, Mak. Iya, tur waktune ya wis setengah siji nggih.
Ayo saiki diteruskin dhisik critane. Nggih. Mergo nek kokean gojek ya ora prayoga. Nggih, panjenengan leres. Mengko ndak wayange ya mati ning dalan. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, diteruskin dhisik. Ya, ya di tak Sri Bathara Kresna ya, Mak. Ya, awak dhewe wajib leladi kok nak. Ya, ya tak derekke, Mak. Ya, nak. Tang samar mamoreng sok.